Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya mantep anggenipun derek Gusti lan lumampah ngener ing kasunyatan dalem wonten ing lampahing pasujaran gesang ing alam donya. Kadangkala maneka warni bab bisa ngarubiru uripe awake dhewe lan dalan uripe awake dhewe. Kadangkala wonten tiyang sing kesasar anggenipun ngendelake urip menika marang Mbah Dukun nyuwun sewu merga apa pengin ndang sugih, pengin anake entuk bojo sing pas, pengin usahane berhasil, pengin apa sing arep digayuh bisa kaleksana. Merga apa kok mara nang Mbah Dukun? Lah wis semboyang sembayang bola-bali nyuwun ing ngarsa dalem Gusti ning pranyata sing dirasakake Gusti ora nyembadani, merga wis mentok terus golek dalan liya. Wonten ugi ingkang anggenipun gesang merga terpengaruh dening lingkungan utawi pergaulan terus ora tau nang gereja. Luwih penting, luwih pokok kerja, golek duit kanggo mangan, kanggo urip. Nang gereja kuwi ora entuk apa-apa. Wonten sanesipun ingkang anggenipun gesang ya mung sak kecekele, sak kepenake merga nggadahi konsep utawi keyakinan sing beda. Nah menika salah setunggal tantangan anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang iman ing alam kadonya. Yen kula panjenengan sampun keblinger mila nggih menapa sing pokok umpamane bab misa saben minggu menika dados mboten penting merga wis keblinger. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika ugi paring pitedah dumateng para murid dalem supados para murid ampun ngantos kesasar, ampun ngantos keblinger, ampun ngantos kleru anggenipun lelana ing alam donya supados tetep setya panggah teguh derek Gusti lan yakin bilih Gusti tansah ngreksa gesangipun para murid. Nah kados pundi anggenipun Gusti paring pitedah, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono ana wong sawetara sing lagi nggunem padaleman suci anggone direrengga mawa watu ukir-ukiran lan barang-barang pisungsung. Gusti Yesus nuli ngandika, "Saiki kowe isih bisa nyawang kabeh iki, nanging bakal tekan titi mangsane ora ana watu siji wae sing isih tumumpang ing watu liyane sing ora kagempur." Para murid nuli nyuwun priksa,
Gusti, benjing menapa badhe kalampanipun menika lan menapa tandha tandhanipun menawi sampun badhe kalampah? Gusti paring pangandika, sing ati-ati, aja nganti kowe kapusan, awit bakal akeh sing teka akekudung asmaku lan kandha, ya aku iki Sang Kristus, sarta wektune wis cepak. Nanging aja gelem melu, lan yen ing tembe kowe krungu ana peperangan lan ontran-ontran, aja banjur padha gugup, awit kabeh iku kudu kelakon dhisik, nanging dina pungkasan durung tumuli teka. Gusti isih nglajengake pangandikane, ing tembe bangsa bakal mungsuh bangsa lan praja mungsuh praja, lan bakal ana lindhu gedhe sarta paceklik lan pagebluk ing kana kene. Bakal ana lelakon-lelakon sing gegirisi lan pratandha ngedapi-dabi ing langit. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala kathah tiyang sami kasengsem dumateng kaendahaning padaleman suci sing direrengga mawa watu ukir-ukiran lan barang-barang pisungsung. Menika temtu kula panjenengan saged mbayangake kaendahane lan kualitase sing unggul, saengga lumantar maneka wani kaelokaning barang-barang kadonya, tiang-tiang sami terpesona. Mbok menawa ya terus mbayang-bayangake, wah nek omahku tak gawe ngono luar biasa, nek gerejaku tak gawe ngono, wah iso nggo sombong, iso nggo pamer lan sapanunggalane. Ananging Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid dalem bilih kaendahaning donya lumantar kaendahaning padaleman suci menika bisa sirna, bisa remuk, bisa rusak. Awit menapa kemawon kula kinten sing kadonyan ora ana sing abadi, ora ana sing kekal. Wong awake dhewe wae jejering titah dalem sing luhur ya ora kekal ing alam donya. Menapa malih barang-barang gaweane manungsa. Lan yen kula panjenengan tingali umpamane bandingake barang-barang jaman biyen karo jaman saiki, kualitase ya beda. Mbok menawa barang-barang jaman saiki katon luwih apik, luwih endah, luwih murah, ning nek ditingali kualitase barang-barang biyen kuwi luwih awet, luwih antep, luwih mantep tinimbang barang-barang saiki sing sedina dinggo wis rusak, paling-paling setahun, 2 tahun wis rusak. Nek barang biyen wah iso awet mataun-taun. Semanten ugi bangunan-bangunan mbok digawe sak kuat-kuate, sak ampu-ampuhe, ora ateges terus iso ora rusak utawa langgeng. Kena prahara mbuh lindhu gedhe, mbuh banjir, mbuh longsor, mbuh tsunami lan sak panunggalane ya iso remuk, iso sirna. Mila Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados ngati-ati lan aja kapusan. Menika temtu sikap wonten ing gesang sing penuh ing kawicaksanan. Naminipun bangun sikap dumateng donya lan barang-barang kadonyan sing sepisan ya kudu ngati-ati. Awake dhewe sadar barang-barang menika iso rusak, ora abadi. Mila ya ora kudu kabeh diduweni. Sing ping pindho ya aja kapusan, kudu teliti, kudu setiti menggaing barang-barang kadonyan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia,
salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.